Si iki kasihan ya. Ya, kayak apa senengannya ngevlog ya, syuting buat cukup ada kayak lepas-lepasan LP kok asu banget. Aduh, kayaknya Panas banget. Gara-gara tukang cukurnya beda gitu. Malah sing nyukur delimin. Wah iya itu ya. Cukur loro tok wis. Lagi wong loro tok. Jadi aku gak ngira wis mending nge-vlog bae lah wis syuting bocah loro iki. Apapun dadi lah pokoknya. Apa ya senengane syuting sebenarnya sini akeh. Tukang pol. Si Indri mbuk ya si 50-50 mbok mangkat mbok ora. Ngomongnya awan. Bali iya gue awan iki. Nah, terus si Kindol izin. Jadi ya wis. Rong kopok teh. Rong kopok, rong bergijilan. Rong duk ya sing gue sing syuting disit teh gue lho. Ya, proses untuk syuting jadi bingung arep gawe RH apa bocah loro. Kedah wong kabeh-kabeh pada mangkat ya wis. Kayak gue. Terus ke Surti Bumingdi, Surti ya apa? Ngeburna darah ke. Oleh ke judulnya tentang cara merpati. Pada bae lah goblok. Ya gue langsung baca. Kirul malah jan. Gue kenal. Saya nggak clip onnya di nyalakna. Kenal banget ya. Terus buat pokoknya lawangnya ora ditegi maning. Ya tentu ya. Ya. Action. Aduh, pas. Oh. Iya. Kan action. Oh, katokan. Oh. Kan action. Mana? Ya. Ngomong jan tadi. Ya. Nah, oke, kita pindah lokasi ring sawah ke kiri larep nyawah ceritane. Nyawa. Iya, Bakari damen goblok. Jadi anak kejadian lucu Mbak Karidamen, jadi setiap anak kata-kata Mbak Karidamen gue guyu lucu mesti gue. Soalnya wis diomongi si Kirul. Aja dibakari Kirul kok domai gue. Sing waktu syuting wit pring. Nah, wit pring gue kan anak damene. Iya. Nah, damen kakine guling ngusungi kang sawah beano. Orang patut ya gue lho. Digawani ngene nggo pupuk kayak gue, kok malah dibakar nang Kirul dengan pedenya nyilih rakendol. Nah, peki ngomong aja dibakar Kirul kok domai, gue santai bae ora. Kirul ora santai bae wis. Cempula kayak gue mainan ngapa gue? Mainan apa dibakari ku siapa sing perintah? Iya gue dah ge lokasine. Damene ge sing dibakar nang Kirul itu. Wis diurugani gue cina koplo banget ya. Bakar ya. Petenge wis. Nah, iya kayak gue tadi. Apa senengane? Kayak gamam iki tangane apa kepriwe mbuh tangan setan. Agar jakal apa ya gamam. Nyakal apa bakar. Wong sing nang kene iki sing syuting nganuni Budin. Wong kon siji bae dibres kabeh. Gumblung apa. Tok lo wae sing duwe morat marit langsung ke malah ditugele di kae sidane kuwi. Bundesi kabeh. Dibundesi kabeh kuwi. Rata ki kan menang kene ana gandul. Wit gondul. Budine iki nang kene. Pandes sidane nang iki sih kuwi gara-garane. Yes guys, ke lokasine nang sawah. Oke.
Ya, kayak ngetek nyong karo Kirul disit ngesuk gampang peking karo Kindol lah. Kayak gampang di tag maning. Jadi disebar maning ya, Iya, par nyawa maning. Kayak pokoknya orang nana sing nyekel kamera. Terus kameranya ngameramen kayak. Kamera isi ya wis. Iya. Iya. Kan. Kowe ngomong iku yang kan Manggua wong tuaku sugih. Dah. Bebek aku jane iki. Panas. Orto de duit. Nah, yan. Ya, iki, Bro. Ireng. Rul. Ngerti daraku apa ora? Matane ora melek kowe, Dara. Wis. Wis cukup kowe. Pegawai buru rampung-rampung. Ya ge nang sawah ya sing Kirul sing Iki kameramen handal ya. Iya kan. Ora nang kameramen ora pada mangkat dadi ya iku lah. Ya nang sawah dadi kameramen ngamerani kamera. Kameramen iki lho. Ya dadi ya anu apa ya daripada ora syuting kuwi dadi Iya, mau nyicil lah. nyicil Ngesuk. ngesuk malah- dari kabeh. Ya malah pakai ora kue. Ora mangkat. Ora bakalan mangkat duwe asal wis ngomong dolan ya wis. Aduh kompetisi mau jare. Ning kroya memang ndi. Meranjen yang apa Bu. Intinya ya kere gue bocah loro lah. Arep ngomong kudu gue jare. Apa omong Ya Bu, iki pacarnya Bu temen jadi semua kali bocah loro. Oh terus ada kan iku kudu. Ya lah lanjut ya syuting ah. Ya. Nah, ya wis rampung sinang kene ki ya. Kayak gare jane anasin karo Kindol. Tapi ya wonge akeh sibuk. Peking juga ana tuane ketemu kabeh nang kene sin ki. Ya untuk bocoran ki judulnya Dara wis iku bae. Iya wis. Kudune ana Surdi ki nek Surdi menampakkan diri ya. Langsung kalau ngebur Dara ya gue tapi ki buki biasanya nek syuting gue ngentutna bae nih gue lho. Iki lagi layangan terus. Iya. Bangsan layangan sih nang kene. Gali asam sikile nganti. Sikile katak meletek pada. Iya nganti ibaratnya sikil bebu bakar Surdi ya. Nganti copot nyong lah ini wis panas banget ya nyong. Karo kowe wis nek ora dolanane nang apa kalen ya gue ya. Ya kayak apa? Panasan ya gue. Wis dolane ya gue waduh jenengane bocah ya gue ya. Mau kita mending terus ngerti. Ngerti sama ya wis. Kayak bisa ngerti ya bukan cara loro. Kayak gue lho. Ya selanjut sing nang buritan gitu kayaknya. Scene nyong sing bar gue. Sing arep ngoleti Dara. Gue. Oke, ya wis rampung ya. Sine iki ya wong anu bocah loro dadi ngetek nggonku karo si Kirul disit. Ya kepriye ya? Anu akeh sine tapi ora ana wong. Dadi di tag daripada ora syuting tag disit lah. Iya nggonku nyicil. Nyong karo Kirul disit. Main ngasuk gari nambal-nambal sing urung di Indri karo siapa kayak cenanya si Kindol. Ayo gue lu guys. Gue tadi ya anane ngesuk ngesuk mangkat kabeh jelas wis ora gue mikir maning lho wis ora nanasin ya wis rampung iki apa bakar kae bakar damen maning men itu diperintah siapa kon bakar Mana ada perintah bakar ora kok ini gabung sawat ini kesel Wah, Kirul ki. Ora kabeh. Lebih lama untuk apa sih? Ya ora kan anu jelas orang mungkin orang ngerti kowe.
Lah iya. Kayak anu Mirul iku ora mungkin nih gue. Iya. Kayak Kidul ya ora mungkin. Ora kabeh. Mesti sing dikenal nang kene nyung ya anu kayak wis no pada syuting-syutingan ya gue. Mulai bakar iki wala iki videone rana nang scene sing bakar apa gue jenenge damen tapi ki utek kayak utek kayak si Cirul sing ora patut. Iya gue Lukas. Jagoan apa nggak tadi? Apane? Ini jagoan apa nggak gitu? Terus ngecek kan ae. Iya, iya Mbak. Yang barang kaget. Oh nggak dikira kono. Sumpah. Buar. Tapi kan dia kan jadi cerita lucu guys. Main. Pengalaman ya. Pengalaman. Jadi nek apa syuting aja Mbak Kari ning iki. Paling beli.